Pakeng bung iki. Iya, ngemeki wong yo ora. Ditemek dhewe iki lho ora. Negara. Be apa, Mbak? Apa oh, sisa cuci lara orang ini cuci. Nggih, apa? Kamu mau apa? Kamu mau apa?
Ibe. Ada iya. Iya, iya mbak. Kenapa ya? Iya, Pak. Iya, kadang tapi iya, masih larap lagi ya. Benar. Maksud ya? Iya, wong kadang piye kita larap. Yakin jari kaki tak bener kaya ngene. Iya. Iya, bahkan kita sebentar. Wes mandang penak, alhamdulillah.